Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati. Ta'alumina kitab miftahul khutbah wal wa'li ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid-dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walati utawi wong wadon utawa bojo wadon takhafuna kang wedi utawa kang kuwatir sapa sira kabeh nusuzahunna ing nususe bojo wadon enek anak ro wong tuwa ki jenenge durhaka ning nek bojo wadon ning bojo lanang niku jenenge nusuz. Ora durhaka ning nusus, tapi padha ming bedane ning status. Nek durhaka ki statuse anak ning wong tuwa, ning nek bojo wadon ning bojo lanang niku jenenge nusuz. Nganggo za nusuz. Bape njaba-njaba lek omong nusus ngono sih, nganggo s. Nusus. Padahal guza nusuz. Orang goas orang hastah kok pilek nih. Fangidu mongko padha mituturana sapa sira kabeh guna ing bojo wadon iki ben bojo wadon ki ora nusus ora durhaka, mula kowe wong lanang-lanang tansah mituturi bojo wadon. Ngono to. Tansah nuntun karo ngandani bojo wadon. Iki teorine penur to. Prakteke ora sesederhana iki kok ya. Dilalah sih. Nek sing ngandani bojo lanang ngene dilalahe bojo wadon iki oke-oke ngayal ro bantah. Dilalah kuwi ya. Padha mawon. Dilalah iki ngono kuwi kudune dadak njaluk tulung wong liya kon ngandani. Dan enten aturan ibu-ibu nek sing wedok itu nusus. Nusus salah satu bentuk nususnya itu istilahnya nggawe lara atine sing lanang utawa mbangkang marang perintahe sing lanang utawa
istilahnya yo nek bahasane sing umum piye-piye ming sarwa ngeyel kamangka wong lanang iku ngandani nganggo aturan-aturan karo nganggo syariat-syariat agama. Ning kok tetep diayali, tetep dibantah. Lah iki engko nek wong wedok nusus ngene iki jenengan kudu paham ora wajib dikai nafkah. Dadi wong lanang iki terus dadi ora wajib ngekeki nafkah. Ning kok prakteke ning jaba beda. Le memberitakan ki beda wong wedok-wedok terus ning jaba gembar-gembur kae iki. Diwalik iki lho urutane iki. Diwalik piye le omong ning jaba itu ngene iki. Lah leh kurang ngeyel kuwi piye? Wong blonjo kuwi ora tau ngekeki. Lah rak diwalik iki. Padahal urutane iki ngekeki blonjo sik ning sing wedok nusus terus dindek belanjane. Iki rak prosedur nek kuwi. Ngandani sik saurunge saurunge ngandani sing wedok isih manut, sing wedok isih taat, ngono kuwi iki kewajiban nafkah terus. Tetep dulungi terus. Ning saat nusus dindek karena memang wong lanang nganggo aturan. Wah iki bojo wadon nusus nggo memberi pelajaran ben supaya engko manut pisan ping pindhone men ora oleh laknate Gusti Allah. Ora oleh laknate makhluk sing ana ning langit. Mula terus satu pelajarane dindek jatah belanjane utawa dindek nafkahe. Iki ki urutane ngono. Blonjo terus isih manut. Ning nalika ana satu bentuk kesalahan, ana satu bentuk pembangkangan, jadi sing wedok itu mbangkang utawa ngeyel dikandani karena neng kene fangizuhuna kandhanono. Handilalai nalika dikandani malah mampang-mampang nyente-nyente. Sehingga sing lanang mangkel lara ati. Pas sing lanang mangkel lara ati iki mulai dindek belanjane ra urut iki jenenge. Cuman wong wedok itu nek wis ngono ki misalkan seminggu rong minggu le memberitakan yang jaba ki beda. Misalkan ana wong klarifikasi, ana wong jajal omong-omongan, lemune kowe iki karo bojomu ngeyel, Mbak. Ngantek bojomu iki judeg ngandani kowe iki. Ngono-ngono le omong wangun kae. Lah lek kurang ngeyel piye wong blonjo we ora tau ngulungi. Lah iki gimana iki? Ini lho model iki ndak tak diwalek ngono kuwi sing marai ruwet kuwi. Mula nyuwun sewu lho dipahami segala macam permasalahan niku ki dipahami durutke aja diwolak-walik kaya nek diwolak-walik ayo undet-undetan. Dirungokke to nek ngomong iki. Ana anu balik senengane itu. Ha iki gati jenengan kudu do ngono ki dadi nek ora ngekeki belanjan itu karena memang statusnya sing wedok saat itu nusus. Kok isih nusus dikei pitutur, dikandani, dididik, dituntun kok isih ngeyel. Le nuntun nganggo syariat agama, le ngeyel nganggo logika. Karena memang kadang-kala sok ngeten iki lho, Bapak-bapak. Kita niku ngandani nganggo syariat agama, nganggo Qur'ane ngene, hadise ngene, ning kono wah ya ora nek menurutku lha iki. Ki dadi angel nek ngono ki wong dhek mlakune logika. Dadi sing dadi patokan itu pola pikir jenenge. Pola pikire dhek nggo patokan. Kamu kok pola pikir ki wah-wah, pola pikir pas nesu, pola pikir pas lerem, pola pikir pas kecukupan, pola pikir pas lorong ini rubah-rubah. Beda nek Quran hadis ora bakal berubah, panggah ngono kuwi terus. Kayak mereka engko lendah-lel itu nganggo pola pikirane dhek.
Semulane dadi ruwet nek ngono kuwi. Mula nalika diomongi ngono kuwi kok tetep ngejel, langsung jedulke dawuhe Quran kedua wahjurhunna niku. Wahjur iki menghijrahkanne utawa ngijrahno sapa sira. Hajaro hijrah utawa ya nek bahasa rada kasar jenenge ngasingno, mengasingkan. Nek bahasa rada ekstrim namanya mengasingkan. Sapa sira guna ing bojo wadon ning le mengasingkan fil madojini ing dalem tempat tidur. Sementara dikai pendidikan, dikai pengajaran ora pelajaran ning pengajaran mendadi satu ajaran yaitu ora dikancani ning tempat tidur. Ora dikancani. Kono turu kamar jenengan turu njaba, Pak. Lah ketoke Mas sing ngapel jenengan ya nek dadi wale. Akhirnya si wedok peneran. Malah kono gemreng membangun kae. Kono turu aja terus. Ambok daerah masuk angin. Dadi saiki sarwa ruwet. Tapi bapak-bapak, secara teori kaya-kaya jenengan kalah ngono kuwi. Teori, tapi nek jenengan taat karo Quran, sing mlaku Allah. Karena jenengan manut Quran, manut Allah, ya Allah yang akan berperan. Arpo sewengi gaya, rong bengi gaya, engko telung bengi ke depan. Sing wedok bakal dikai pepeling karo Allah Subhanahu wa taala karena sing lanang wis manut dawuhe Allah dan Allah yang akan maju. Gusti Allah sing nangani jenenge. Yo, kalau tenang iman wae, percaya karo Allah, oke, saiki aku kalah ra apa-apa. Ning titenono iki engko Allah sing perang. Lah kok iso Gusti Allah? Iso. Ndulane sing wedok turu nang jero kamare dhewe gaya kae kan kowe turu njaba. Ora masalah muni ngono kuwi. Alhamdulillah karo Allah digawe pas turu tindien. Jur ngulon tindien. Wah, gedrek komeng kak. Wong tindien iki judhek lho, Pak. Setengah sadar, setengah ora gek rasa pola lho. Bisa dibilang rada medeni ngono lho tindien. Wah, ganti jur ngalor tindien. Ganti turu ngisor tindien. Wah, gila suwe-suwe. Suwe-suwe gila terusan. Akhirnya nyeluk garwane, Pak tulung plendus. Ngono iki lho. Tenang mawon, Pak. Allah itu Maha Ampuh. Allah itu Maha Bijaksana. Dadi arep pisan pindho gaya engko pemburine lah. Ya cara bentuke awake dhewe manut Allah mosok Allah ra tampil. Wong cetok agi kae lho istilahnya apa? Jenengan ki urip seharian ki duwe dekengan. Duwe dekengan, gampangane polisi rada pangkate dhuwur. Sithik-sithik manut kono, sithik-sithik manut kono, engko nek jenengan di masalah kono sing tampil. Iki agi kelas polisi saja, gara-gara jenengan manut, iki nek ana apa-apa sing dadi masalah jenengan kono turun tangan. Lah sing umum wae wis, sing umum lho niki. Sing umum niku misalkan bojo wedok manut karo bojo lanang utawa anak manut banget karo wong tuwa. Anak di masalah wong tuwa to sing maju. Lan jenengan ki dadi kawula selalu manut Gusti Allah. Kok rada terdolimi tenang mawon Allah engko sing maju. Mboten usah kuwatir. Iman lho niki kaitane karo iman. Engko Gusti Allah sing maju.
Mbok sak gaya-gayane wong nek karo Gusti Allah lek arep nang piye kok ya wong Amerika iki adidaya ampuh ra elok-elok basan Allah tampil, basan Allah perang wujude dikai badhe salju ya ambruk kok piye. Lek arep mungsuh piye nek karo badhe salju? Arep dibom. Ayo jugruk nguruki sing ngebom. Niki lho logis banget, masuk akal banget. Makanya manuta Allah sedina rong dina pisan pindho kala pemburine menang karena Allah sing maju, Gusti Allah sing turun tangan. Ewa semono sing wedok iki dikei pengajaran wujude turu ra dikancani kok isih gaya. Ha iki laku ketika wadribu padha mukula sapa sira kabeh guna ing bojo wadon. Ha iki dawuhe mukula. Ning mukul ning kene ora mukul sing sifate gawe tatu, ora mukul sing sifate gawe cacat. Dadi jenengan wis duwe ukuran. Kena ngeyel dipukul, Pak. Ning aja gawe tatu, aja gawe cacat. Geblek bokonge wae. Ning geblek wae alon-alon. Utawa diciwel. Ciwel ngono kae. Aturan lho. Lah nek wis ngono kuwi kok bojo wadon ki manut fa in atokna mongko yen to manut sapa bojo wadon kum ing sira kabeh fala tabhu mongko aja nglacuti sapa sira kabeh ngalahi hina ing atase bojo wadon apane sabilan dalane iki tembung sanepa engko nek wis bojo wadon manut ki wis rasah dadak goleki kesalahan-kesalahane bojo wadon termasuk kesalahan sing biyen-biyen sing wis kliwat adoh aja ngungkit-ungkit kesalahan fala tabghu alaihinna sabilan penak banget Quran iki nek dilut apik tenan iki magepokan karo pembentukan keluarga ayam tentrem. Wah iki nek lanang wedoke manut jan apik banget. Ya niku jangan. Janangel tenan padahal manut Quran ora manut sing lanang. Sing lanang aturan Quran nganggo, sing wedok aturane Quran ya gelem nganggo. Wah ya berkah Allah jelas akan diparingke. Jiwa ati iku semeleh ayem anyep. Rezeki niku dilala ya cukup. Ya rezeki niku. Sak pola-pola sak tingkah-tingkah ki dilalae wis ra kaya-kaya wae. Lah wong pancen segalanya sing duwe Allah, segalanya sing maringi Gusti Allah kok yo makane angger manut Allah ning kadang kala wong ki ra sadar urip sing uripke Allah, rezeki sing ngedumi Allah ki karo Allah ra apik kok ya sok enak. Engko nek ora apik kok tetep panggah lemuni awake sehat, ora apik karo Gusti Allah kok panggah lemuni rezekine lancar oleh akeh, malah kowe ngati-ati wong kuwi iki dilulu. Iki dilulu biasane ku jegleke dadak. Nek wis dilulu ngaten niku jegleke dadak, pas puncak-puncake jeglek ngaten niku wis. Wis kaya tikus kejeglek pasangan, kaing-kaing tenan. Wong dilulu di ngono kuwi ora kok. Lah kae nyatane ngene lah wong kowe ora paham kok ya. Hati-hati sekali tenan nek kula iki sinau karo ilmu-ilmu hal kahanan-kahanan iki jan nyata-nyata dadi pepeling jebule. Kula sok seneng ndelok kahanan-kahanan kok kae ngene terus engko nek sharing nek cerita kae do cerita ngene lah ini lho. Tenan ngono kuwi sok kedaden tenan. Makanya nek orang hati-hati resiko karena kita niku di bawah kekuasaan Allah secara utuh. Allah niku bahasane kuwasa ing dalem uripe awake dhewe, kuwasa ing dalem penak rekosane awake dhewe, kuwasa ing dalem bejo cilakane awake dhewe.
Ning angger DP karo Allah ya engko Allah niku akan memberi apa yang kita harapkan. Butuh bejo kei bejo, butuh tentrem kei tentrem. Ning ya niku manuta Allah. Nek ora engko ndak dilulu, nek ra dilulu engko ndak ming kecingkrangan wong nyatane. Apa ya istilahnya sing dora manut Allah kae nek didelok saka wong jaba ketoke asik, ketoke jaya, ketoke seneng, ketoke ora tau lara. Ngono jebul dheke dhewe sambate ya kaya wara. Sambate ya kaya wara. Sing lanang gajine sedina 500. Sing lanang gajine sedina 500 kuwi. Berarti nek sesasi rak yo 15 juta kan 5 ping 3 buah sesasi 15 juta ora maer-maer ana kok yo dilalahi iki surwing-surwing sing wedok ki ndek utang kono ngantek saking dene utange akeh lawang ki ra tau wani ngengake padahal sing lanang gajine 500. Kok iso ngono kuwi nek dilogika rek ya gaji 500 sedina iki maer-maer nek kelas kita lho iki, kelas kita lho nyuwun ngapunten. Wis maer-maer. Bisa dibilang turah lah di manajemen kebutuhan harian kita itu turah lu kok dadi gejeglong sing wedok ndek utang kono gitu. Ngantek ra tau tentrem, wedi kok. Subuh ki wis lunga. Engko ndak diparani. Lungane ndi mbok? Anggone mbokne apa nanggone mbakyune? Kira ya ora tentrem blas to ngeten niku. Mula baliya ning gone Gusti Allah wong Allah ki kuwasa. Maknane kuwasa nguasani segalanya yang ada pada diri kita. Makane ten iki innallaha sak temene utawi Allah iku kana ana sapa Gusti Allah ana iku ngaliyan zat sing maha luhur kabiran tur zat sing maha agung. Allah itu luhur tur agung. Luhur ki nang dhuwur, agung ki gedhe. Wis nang dhuwur tur gedhe. Dadi jenengan ra iso ngungkuli Allah iku ora bakal iso. Sanane ming semende karo semende marang Gusti Allah. Jal ngono kuwi dianu napa jenenge dirasake ngono lho. Urip itu dirasake terus engko sithik mboko sithik di ngamalke ya ngamal ngene iki ra ana wong ngerti. Karena iki terus ranah itu pegangan perseorangan, pegangan pribadi to saka tuntunan Quran sing kaya keten iki kok kaitane karo bebojoan. Otomatis dadi pegangan internal, pegangan person terusan. Nah wong liya ora iso maca kok ya. Ora iso wong liya ngarani piye ndak dina ngaji kok ora ngamal. Nek nggon babakan bebojoan kae iki ngamal ming kowe ra weruh kok ya. Nah iki ngamal, sing wedok ya ngamal dadi wong wadon sing salihah, sing standare salihah niku sesuai karo problem internal keluarganya. Iki engko problem ning jero kono piye? Sing wedok iki tetep salihah, sing lanang jebul ya dadi wong lanang sing kawamuna jumenengi. Ning wong jaba ora iso maca, wong ora ngerti kok. Kapasitas karo kualitase le jumenengi sepira itu wis do duwe standar masing-masing. Kadang kala wong ming do gebyah-uyah kok ya. Alah kae iki nyatane ndak dina ngaji wae ora ngamal, ora nglakoni. Lah kok ora nglakoni iki sing diji apa, sing ora dilakoni sing endi? Lah kowe ora paham kok wong ora tau melu ngaji. Ming waton nyacat wong ngaji. Oke ton jopo-jopo ngono ming waton nyacat wong ngaji, tapi ra tau ngerti nalika ngaji iki mempelajari apa, terus sing do ngaji kuwi ngamal apa ora ngene do ora ngerti kok ya. Lah nek kaya jenengan donekke iki ngajine babakan bebojoan diterangke wanita salihah. Salihah ki ngene iki. Yang lekah ngaji kok udan ya tak pikir-pikir. Lekah ngaji udan, lekah ngaji udan.
Biyoke, sik ngombe sik. Apa nih kok? Saiki nerangke wanita sholihah, qanitatun, wong wedok sing taat. Njaba ora ngerti nalika ning jero omah. Nalika ning jero omah, sing lanang ki akon sing wedok. Wujude lek akon ya sederhana, tulung gawekno es teh. Dek sing wedok ya temandang wong es batu ning kulkas ya ana. Teh ning karek gawe, banyu ning karek geneni. Iki sing wedok iki geneni banyu ngantek nguwuh gawe teh, nalika gawe teh gepuk es, terus dadi es teh dilungke sing lanang wong njaba ngerti apa? Wong njaba kok iso ngarani ra ngamal, kamangka wong wedok iki ngamal. Nek wanita sholihah itu adalah wanita sing nalika diperintah karo sing lanang ya taat. Ha iki diperintah gawe es teh. Sing wedok gelem gawe es teh ra taat to iki. Ning ya kadang kala wong jaba iki sak lucu ra paham. Kerep banget ngono-ngono. Kayak iki wong lanang nek karo bojone ming senengane nyiksa, ndak ndira ngaji ning ra ngamal. Senengane ming gawe lara atine sing wedok. Lah kok iso omong ngono ngerti apa sampean? Kamangka ya leda bebojoan sing mang tuduh niku asik-asik saja. Jal, dek iki do asik-asik saja. Malah bar tak omongke ngeten niku bul boncengan wong loro selitir. Boncengan wong loro mak seliti jenengan jajal sok akrab ngantek ruruan. Sing pundi, Mbak? Kula sing wedok nek jawab angun kae, saka tuku cumi-cumi. Iya piye iki? Nek ngono iki piye? Lemune sing lanang mang arani nyiksa, dolim, istilahnya gawe lara atine ning kok mereka sing menjalani asik niku berarti tuduhane jenengan sing rada. Dan jenengan-jenengan sing dadi tuduh enjoy saja, ming wong radong nuduh kok. Dek iki radong ning nuduh, dek iki ora radong ning ngonake. Aja dilebokke ati wong radong kok dilebokke ati, rugi. Donekke Allah nyatane ngojang ngaji ra ngamal kok. Wis meneng wae. Cukup guyu. Sebabe catetane rokib ana, dadi rada santai kok ya. Malah dionekke lemune ra ngamal, wah sradok. Wala gunalan iku keduwe bojo wadon mislu ladzi utawi padane barang ngalahina kang tetep ing ngatasé bojo wadone rupane bil ma'rufi kelawan digawe bagus. Termasuk kanggo wong wadon-wadon sing wong wadon-wadon itu duwe hak saka bojo lanange wujude digawe bagus, Pak. Dadi jenengan iki gawe bagus bojo wadone itu wis dadi hake bojo wadon, wis dadi kewajibane kita wong lanang-lanang. Mula senenga gawe bagus bojo wadone. Gawe bagus itu ya standare syariat utawa engko nek dispesifike fikih. Misalkan gawe bagus ning nggon nafkah, jenengan eksis selalu memberi nafkah. Standare aturane utawa ukuran fikih, beres. Gawe bagus termasuk serawungi dengan baik. Maknane serawungi dengan baik iku ora kok piye-piye dituruti, piye-piye dijoge ora.
Ning nyrawungi bojo dengan baik itu selalu nggawa bojo itu men selalu oleh ridane Allah. Mula kadang nyeneni iki bagian saka nyrawungi dengan baik. Lho nyeneni kok nyrawungi karena sing wedok di kesalahan. Nah iki ra benerke kesalahan. Mula niku bagian saka nyrawungi dengan baik. Nek salah duja berarti mah ra nyrawungi pun jlomprongke kok. Dirungokke lho, Pak. Dadi nyeneni ning arep benerke kesalahan. Ora mung waton nyeneni lho, Pak. Engko gek-gek mung waton nyeneni. Waton ngonek-onekke, waton nyalah-nyalahke ora. Nyalahke nyeneni ngonekke iki ana masalah sing ning kono kuwi iki dodok selehe sing wedok memang kleru perlu dibenerke. Mula nalika benerke nganggo rada nyeneni, nganggo rada nguring-nguring niki bagian saka nyrawungi bil ma'ruf. Kan akeh to sing sok kadang memaknai nyrawungi dengan baik iki masa bodoh. Sing penting piye-piye mang gawe apik engko sikik kok ya. Aja ngono kuwi. Lah nek cetha sing wedok wis sore-sore kudune gawe bukan ora gawe malah isih nggogok ning terase tangga. Lah mongko sore iki kudune gawe bukan gek ngomah ya ora ana apa-apa. Kok malah sing wedok isih nggogok ning terase tangga. Iki terus gandeng jenengan dipaugeran nyrawungi dengan baik duja ngono to. Wong kon gawe apik ben tak nengne wae. Lah kuwi ora gawe apik. Ning padha karo njlomprongke bojo wadon kesiksa, padha karo njlomprongke bojo wadon ngakoni dosa. Aja ben nengke wae. Srawungi dengan baik diundang kon mulih diomongi ngono kok ya. Ora kok duja. Iki tafsir rombo, tafsir hal, tafsir tingkah saka dawuh Quran secara khaliyah, secara kenyataan praktek urip kudu ngono-ngono kuwi kok ya ora waton. Walir rijali lan iku keduwe bojo lanang ngalaihina kang wajib ing atase bojo wadon darajatun utawi ana derajat. Lah kanggo wong lanang sing wajib ing atase bojo wadone iki engko ana derajat. Salah satu wujude ditaati, wong lanang iki ditaati, dinuti selagi ora perintah maksiat, selagi ora ngebot-bot. Sing kuwi iki dudu ukurane bojo wadone. Dadi nek cara garis besar wong lanang ki netepana apa sing dadi kewajibane, wong wedok ya netepana apa sing dadi kewajibane. Wis resmi nek kuwi kok ya niki Qur'ane niki walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Iki wong lanang wajib istilahnya nyrawungi apik ning bojo wadon wajib manut taat marang bojo lanange. Rak wis ana lahan utawa ana media utawa ana jatah nggo netepi kewajibane masing-masing. Tur nek mang tetepi mesti harmonis, nek mang tetepi mesti sakinah ngene iki kok ya. Ning angger wis ra nganggo aturan Quran, anane mlaku ming emosi karo emosi wis ya ming undet-undetan iki kok terus. Wong mlakune apa-apa nggo emosi. Bahkan ngeterapke aturan berkeluarga sok kuwolak-kuwalik. Sok kuwolak-kuwalik. Sing paling parah meneh Pak niki. Gandeng dora kenal karo aturan Quran nenggon babakan keluarga ming masalah kecingkrangan ekonomi iki ming masalah kecingkrangan ekonomi wis sing lanang wani ngedol sing wedok men supaya ekonomine cukup walane niku wis loro-lorone ora bakal iso mlebu swarga karena sing lanang padha karo ngedol sing wedok. Apa ki jenenge dayusu wa dayus. Mula nek jeneng anake aja dayus.
Nek dayus ki tukang ngedol bojo. Dal nganggo dal yo. Nek nganggo dhewe empu nek Jayus ki ketoke Reni Jayusman ngono kae. Utawa nek ra dayus nganggo domah duyus. Padha maknane wong ya mingkur obah harokat awal. Dadi nek harokat awal rubah ki ora pengaruh. Ning nek harokat terakhir rubah iso nggawa pengaruh. Karena ngerubah i'rab nek sing terakhir. Saiki dayusu utawa duyus. Oke sing model ngono-ngono ku ning jaba kok ya biasa banget sih. Ngantek kula ki tahu kok kon ngijabke siri wong. Iki ning sing lanang ki bule, dadi wong luar. Dadi wong wedok ya omong karo kula tulung njaluk tulung panjenengan kula ngijabke siri Pak. Lah kalih sinten? Kalih wong Londo, Kanada. Lah jenengan di bojo mboten, Mbak? Duwe kok nggih. Wah ya mboten iso kok ya wong wedok ki ora iso. Istilahnya duwe bojo loro ki ora iso kok ya. Malah ngomong dhek iki. Lah niki sing ngakon karo sing ngolehke bojo kula sih. Mah ngono ki. Lho, piye to, Mbak? Oh, nggih lah niki pancen sing ngakon bojo kula jan sing ngolehke bojo kula. Lah kok iso bojo jenengan sing lanang kan ning sandinge. Lah kula niki bojone. Lah iki lucu iki ya. Wes. Meng ngruwet iki padha karo iki meng ngadol bojone nang gone bule. Karena sugih mbok menawa. Dadi engko iso ngereti utawa ngereti londone kuwi. Wah, wis ngeri nek. Iki piye nek urip kok kaya keten iku ora iso ora anu. Seorang gaduh ngono lho, kok ngawur ngono iso ora gaduh. Sama sekali ora dadi kok ya. Al ahadisu tawi pira-pira hadise. Rawa ngriwayatake sapa Ahmadu Imam Ahmad. Walahu hale utawi lafate iku lahu kedue Imam Ahmad. Wa Nasa'i lan ngriwayatake sapa Imam An-Nasa'i. Wal Hakimu lan Imam Hakim. Wa qala lan ngendika sapa Imam Hakim utawi hadise iku sahihul isnadi sahih isnate. Dadi sanate sahih. Isine hadis salasun utawi ana telung golongan wong iku kot haroma temen-temen ngaromake sapa Allahu Gusti Allah ngalaihim ing atase telung golongan wong iki ngaromake al jannata ing swarga. Ya ana telung golongan sing Allah ngaromke telung golongan iki mlebu swarga. Telung golongan iki haram mlebu swarga, berarti halale ming mlebu neraka. Ora ngedeni banget iki. Lan ditarupane sing nomor 1 mutminul khamri, wong sing ngajekake ngombe khamr. Wong sing ngulinakake ngombe khamr, ngepil, sing sakniki lagi tren kuwi kok sithik-sithik ngepil, ngombe dem-deman, sithik ngombe dem-deman. Wis kulino kaya keten iku secara ora disadari padha karo ming setor awak ning neraka. Karena engko nek mati ora bakal iso mlebu swarga. Kanjeng Nabi ngendika wong kaya keten iki haram mlebu swarga. Ora oleh mlebu swarga kok ya. Ane ya aman dilae tuwek-tuwek wis lali kok ya karo dem-deman. Wo nang biyen medeni iki. Biyen gak enom wis. Oh, ben-benane AO. AO ya nggur orang tua sing gambare jenggoten kan. AO. Anggur orang tua sing gambare jenggoten wangun kae kaya Habib. Zaman bapak kae nggo anu ndamoni sapi. AO
Sehingga tenang gue jamoni sapi biyen. Dek salam donggo dem-deman. Jenenge anggur orang tua. Anggur memang ning anggur orang tua. Aning kae kadar alkoholnya lumayan nih kayak 12% nih tak waca. 12% ya tetep dem-deman kok yo. Kadang nika sing rada tren meneh topi miring anggur putih. Topi miring. Gambare topi kaya model Belanda ning miring kae. Pun jenengan kok tak terangke wong yo cethodong kok. Nek sing wedok tetep menggunakke kula, walah le apil, muni ngono kuwi kok yo wong pacene sepaitan maido. Ah sing sakniki cah ABG ndak dina pil sakniki terusan. Ngepil ngaten niku ngerti kok terus degleng wis nglamber ora karu-karuan kae. Mumet titik di masalah sithik tuku, akhire ngepil. Di masalah sithik ngepil iku wis ora bakal iso mlebu swarga. Rugi dhewe wis le tandang ora sepira, le ngrasake ming mumet judeg. Setor awak ning neraka. Mumet ki playone ora ngepil kok ya. Mumet ki playone golek nasihat. Nah, Salman Al Farisi ngendika, pokoke kowe iki dadi wong sing iso netepi telung perkara, salah sijine nika nalika ndhe masalah ki golek nasihat. Dadi mlayu nang gone kiai, mlayu nang gone wong sing dianggep iso ngekeki nasihat. Nek cara medis ya mlayu nang gone psikiater ngono kae. Terus engko curhat kula niku ndek masalah ngeten-ngeten, mesti ana solusine lah jenengan empet terus mendem, jenengan empet terus ngepil. Pas ngepil ilang pile jedul meneh kok ya. Ning do ora paham ngene iki, manek domongi men ning neraka tak tanggunge dhewe. Oh ya wis. Ya wis nek ning neraka ditanggung dhewe ya wis. Iki wis ngono ning engko mbasan karo Allah dikai lara apa ta apa rada angel marine kae le sambat-sambat ngaya wara wangun kae. Lemune arep nanggung ning neraka, agi ning donya dikai lara wis mangap-mangap. Wong dikai lara asam lambung ngatene meringis kok le arep ning neraka. Padahal ming dikai asam lambung sing lambunge kaya dikrus-krus kali menika diremet-remet kae omonge. Ngono judeg tenan sih. Kok arep nanggung ning neraka ya ming jenengan ki ora ngrasake ming waton omong kok ya. Vertigo nyatane yo jengking-jengking. Ndase sarehke silite dunggahke kok. Saking judege niku lho. Kok arep ning neraka mbok rasa kemaki to. Kita itu dikai lara Gusti Allah ini botangi tenan. Dikai mumet ngene langsung dengleng kok nang gas kiwa tengen ngono kaya mlanet celeng ngono gene dengleng meneng wae nek jak omong nesu. Nek jak omong nesu, nek agi cumleng lemune, agi cumleng ngelu. Makanya aja sok-sokan muni sesuk nek ning neraka tak tanggunge dhewe. Kowe irung ketaman waton omong. Urung kok dikai lara sing berkepanjangan judeg tenan. Agi lara untu wis wah sapa-sapa dunek-unek iki. Tenan dikai lara untu sapa sing kuat. Sapa sing kuat nek ra. Aduh dikai lara untu larane ra umum. Kaya ora ana wong ngekeki rokok. Nek lara liyane kae nek rumah sakit sok ditileki do ngamplopi nek lara untu ora ono. Kayak larane tenan, tur ya wis andar-andar. Ya tetep do cuek sih. Kene iki wis omong, alah jan kula rada anu ngelu niki untu kula lara ngono ya ora tilek kok tetepan. Ora kok terus sesuk teng celana do nggawa iki nggo ora ngene wae kok.
Cilik ora. Lah ngopo, Ci? Pak Burhan ki lara untu. Alah mung lara untuwe ngono cilik muni ra ya cilaka to. Mbah Sandi kabar kene muni alah mung lara untuwe. Waduh jeneng. Urung sing lara sing sipate marai ngedropke mental. Urung sida ning neraka iki dikai lara ning ngedropke mental, gagal ginjal. Sing fonise kudu cuci darah ngono. Mesti gonduk wae. Kalau rasa gaya nek karo Gusti Allah iki rasa gaya, yakin Gusti Allah iku wampuh tenan sih. Dilengke nek pas urung ke taman kok ning neraka tak tanggungi dhewe. Kowe iki jane dituntun dipremo, digoke men supaya slamet, men supaya apik, kok malah ngono. Ya aja dolanan dem-deman. Sing nomor 2 wal ngaku liwalidehi. Sing haram mlebu swarga meneh niku wong sing durhaka ning wong tuwa lorone. Durhaka ning wong tuwa niku wis cetha, ora bakal iso mlebu swarga. Mula seneng gambaran-gambaran anak kaya sing ditayangke nang nggon film India. Nek wong India kae angger muni karo wong tuane juyan ora kaya-kaya sih. Ngorbanke nyawa wani, ngorbanke apa-apa wani nek India kae demi wong tuane. Kuwi paham Hindu. Nggo mulyake wong tuane iki apa-apa dilakoni. Arep dhewek iki cara kasarane pahit perih, ora duwe apa-apa, kelong, ngono wani kaya. Ha kok jenengan nek karo wong tuwa mah piye carane le ngereti? Randi beras ya mara nggone wong tuwa. Mulih nggo 20 kilo. Lah lha iki ora cetha. Malah engko kadang terus didol. Alasan iki lho muni ya ben wong bapak simbok pas panen, ora masalah panen ora panen, ning nek kaya keten niku jenenge durhaka kaya. Simbok nampa, bapak nampa wong ya ngulungi, jenenge wong tuwa karo anak mbok ngendi nggon ya mesti ngulungi kaya. Tapi permasalahan iki ora kok ngulungi apa ora ngulungi, tapi cara aturan agama iki sing kudu mbekteni iki wong tuane apa anake. Anak ngono iki ra dadi kaya wong tuane. Anak iso wong tua iki menjunjung tinggi, ning nggon barang ya ngulungi ora njaluk, iki ora nyentik. Karo wong tua kok nyentik. Gek mbok niki ngomongi, "Nok mbok yo urip ki ora ming waton ngono-ngono kuwi mbok yo sing rada wangun tik, rada tertib tik." Ngono ki malah sing dadi anake wangun kae. Kowe iki gambleh ki ngapa to, Mbok? Ngono. Waduh. Ya saat itu ora nesu wong tuwa kok ya ming biasa saja. Tapi nek kalimat kaya ngono kuwi iki pas ora. Ora masalah nesu ora nesu. Kalimat ngono iki dilontarkan nggone wong tuane iki pas ora ya ora pas to. Tetep niku jenenge durhaka. Lha kadang njaluk wong cetha wong tuwa wis ra iso nyambut gawe. Le didit kowe kadang ming ana wong ngulungi, le didit kowe kadang ming dol apa-apa sing dadi duweke. Lah nek anak mara nembung. Lah ya ora beres to iki. Pak, aku pamit mulih. Ya, bapakne ngono. Lah sangune ndi, Pak? Bapakne mbokne wis ra kuwagang mbut gawe isih jaluki sangu. Sing anake kuwi mara ming pendak minggu alasane ngopo? Wong nek ra minggu ra prei le kerja. Lah kene iki kerja. Ha kok mulih njaluk sangu, kudune rak ya minggu mara karena kerja. Ki engko nek mulih ninggali, ora njaluk sangu, ning ngulungi. Ketoke jenengan ki ra jodoh kok karo keterangan iki ketoke ra seneng kok. Mula do meneng wae wong kulino njaluk. Mesake tenan wong tuwa iki mesake dimulyakne kok ya.
Malah ana sing ngakali barang lho Bu. Karo mbokne ana sing ngakali lho. Malah lagene ali-aline nggon mungkin loro mbok. Sing tak nggo kuwi taksile siji sithik. Sesuk tak nggo nyumbang lha ngono kuwi. Dicopotke karo mbokne dienggo kono Prabali kok seprene. Ya ngakali wong tuane to. Alasane le muni angel dicopot. Le muni sesak, ayo ketok drijine lah kok. Alasan terusan. Sembrono tenan yakin. Lah iki sembrono. Ayo wong tua dimulyakake nek wong tua mati ya kirimi ganjaran dek ben kula wis matur karo jenengan to sing jenenge ngirimi ning wong tua karena wong tua ora iso ngamal iki engko iso dadi bobot timbangan ngamal apike wong tua. Dadi kirimane jenengan iki diworke ning nggon catetane raqib, diworke ning nggon catetane raqib. Akhire sesuk ning badha kiamat ditimbang ngamal apik iki saya abot saya akeh hasil saka kirimane kita-kita sing dadi anak. Kula seneng ngirim ganjarane le maca Yasin, tahlil, ganjarane le sedekah dan lain sebagainya. Ngaji ngeten iki aja ngantek lali wau pas waqdi hawaijana wastajib dungaanan niku dungake. Ya Allah, ganjarane leh kula ngaji kula kirimke ngono kuwi. Ben seneng kono iki dadi lho ngirim pundak bumi jenengan. Besok barang mangkat ya karo pundak esuk. Bengi ngirim besok ngirim wong tua seneng, wong tua ridho. Karena ngendikane Mbah Kalwani kae sing jenenge sing mati ki ngerti karo sing urip kok ya. Ngerti banget, dadi mangkirim iki senenge pol. Hang ngaji arang-arang. Dadi le ngirim ya arang-arang. Kula bapak simbok kula ya angger bengi ngeten kula lekas ngaji tak kirim esuk nika tak kirim. Senenge pol guyang-guyu kae. Guyang-guyu kae. Bapak iki tau tak impekke kadidodoan dadah karo guyu wae. Dadi kula ngimpi kadidodoan iki dadah karo guyu. Walah. Lah kok gak nenti bapak kaya aku ya. Kok dadah karo guyu kan nanti kula ya ming batin hak nanti ya bapak kae. Mbok menawa mburine ana widodari digeret-geret kae apa ya? Mbok menawa. Kirim pokoke waton jenengan kirimi ya. Buat dayusu sing nomor 3 dayus sing haram mlebu swarga niku niki nggih duyus niki dayus. Aladzi hiya wong iki yukiru kang netepake fi ahlihi ing dalem keluargane dheweke utawa ing dalem bojone dheweke al khababa ing khabab. Khabab ya jenenge. Al khababa tadi tipuan ya. Ing tipuan nanti sing jenengan iki dayus. Dayus niku salah siji maknane wong lanang sing netepi ing dalem bojo wadone utawa netepke bojo wadone masalah khabab tipuan jenenge. Tipuan pripun? Ayo niki mengke werna-werna salah siji contone niku jenengan niku ngrengkuh bojo mingarep nipu. Wah iki ngrengkuh bojo mingarep nipu yukiru fi ahlihi al khababa. Kaya sing kula aturke wingi bengi kae ya niku lemuni rukunan ning sing wedok dakali ngono kae lho. Niku rak padha karo ming ngapusi wong lanang gayus iki kok ngono kuwi. Mesake sing wedok kaya sing wedok jeming dapusi kok ngenten niku nek sing ora ngaji rak ya akan terjadi sasuwene urip to niku. Sing ora kenal ngaji ngenten niku ora bakal didandani kesalahan seperti itu karena merasa ora salah, karena merasa benar. Sing wedok nyambut gawe nggo makani dheke sak keluarga,
dhek nyambut gawe ditabung atas namane dhek gek kaya keten niku cetha blegere nipu sing wedok ning nek ora ngaji ora bakal dibenakne berarti sesuk mati kuwi akan terjadi seperti itu. Wah niku wis duyus namanya. Nangudzubillah tenan. Hati-hati banget nggon kaya keten. Ngaji ya mula angger ngaji lak wawasane ombo. Ada kekeliruan ing dalam istilahnya pembentukan keluarga sing pas iki iso didandani iso dibenake saurunge engko telat. Hati-hati lho bapak-bapak, aja ngantek dayus, aja ngantek berusaha nipu sing wedok. Ning kadang kala saiki kuwalik sing nipu malah sing wedok. Dadi mah kuwalik sing nipu malah sing wedok. Ya variatif banget lah, variatif. Ana wong lanang iki nipu sing wedok. Lemuni nyambut gawe nginep. Engko le mulih ternyata seminggu pisan jebul ora nginep. Iki lembut gawe adoh ki ora kok tek embut gawe nginep ora. Ning nang kono ki ana wedokan liya. Ha iki rak nipu sing wedok wong kita niki. Nah niku wis dayus niku yo en. Karena ngapusi sing wedok. Ana sing wedok iki ya ngapusi meneh. Lemuni reoni jebul mbuh reoni nang hutan pinus apa ngendi. Iki masih ngapusi sing wedok, sing lanang glidik lemuni sing wedok reoni jebul ora reoni. Iki ya wis padha wae apus-apusan ra karo-karoan. Nek wani sak karepmu ning paugeran saka Kanjeng Nabi, wong wedok, wong lanang sing kumawani melakukan aksi tipu-tipu seperti itu ora bakal iso mlebu swarga. Ya sing paling sip urip ki pokoke prasaja lugu misine ngibadah, misine niku arep gawe semuanya niku mlaku apik sesuai prosedure Gusti Allah. Ya angger jenengan prasaja lugu apik wis ora usah aneh-aneh. Wis mang prakteke ra apik. Yes niki sik engko ndak udan meneh. Mumpung terang dasare ya jam. Mula niki sik muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, istiqomah ning ngaji nekake kabegjan keselamatan dunia akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh lanjut besok.